Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat berjumpa kembali dengan saya Gus Bayu Samudro Joko Gimban. Pada sore ini saya mengalap berkah di Sohibul Karomah, Sohibul Gaib, panjenenganipun Eyang Petut Surya Alam. Selamat menyaksikan. Terus channel Gus Bayu Giring ya. Jangan lupa like and share, komen dan subscribe ya. Terima kasih. Sore ini saya meliput denahnya Sohibul Karomah, Sohibul Gaib, panjenenganipun Eyang Surya Alam yang melegenda di tanah Wengker. Jadi sekarang Ponorogo. Letak denahnya di Surugubeng, Desa Putuwetan, Kecamatan Jedes, Kabupaten Ponorogo. Mari saya tunjukkan denah-denahnya, tempat padepokan atau pendadaran Sang Hyang Guru Sejati Sakti Mandraguna, panjenenganipun Eyang Surya Alam. Inilah bukti sejarah Kabupaten Ponorogo yang sekarang, yang dulu dikenal oleh masyarakat zaman 1196 yang bernama Wengker. Jadi Ponorogo dan disempurnakan sampai sekarang jadi Kabupaten Ponorogo. Ini bukti sejarah masa kekuasaan beliau, panjenenganipun Eyang Surya Alam, yang diyakini beliau adalah keturunan dari Bali. Nama lengkapnya adalah Petut Surya Alam, yang sakti mandraguna, yang mendidik santri-santrinya, murid-muridnya, yang jadi termasuk panjenenganipun Eyang Ki Ageng Golan atau Ki Ageng Onggolono. Dan ini adalah tempat padepokannya dulu panjenenganipun Eyang Surya Alam, yang menggembleng diri, menata lahiriah maupun batiniah panjenenganipun Eyang Surya Alam beserta santri-santri. Dengan olah kanuragan dan kadijayaan secara lahiriah maupun batiniah. Secara lahiriah ora tedas tapak paluning pande sisane Arendra ditumbak ngakak-ngakak, acok molat-molat. Sira ingsun, kendhalining sira sejatine ingsun. Kulit ingsun
kena dingin hali sejati ning urip tumutu sing sejati ilmu kang tumata tumanca ning kalbu ingsun. Itu keyakinan wejanganipun panjenenganipun Eyang Petut Surya Ngalam. Ini bukti situs sejarah Kabupaten Ponorogo. Sejarahnya awal mulanya jadi Kabupaten Ponorogo dari kerajaan Wengker zaman dulu, dan sekarang menjadi nama Kabupaten Ponorogo. Ini adalah letak keberadaan padepokan panjenenganipun Eyang Petut Surya Ngalam yang sakti mandraguna, ora tedas tapak paluning pandhe sisane Garendra, ditumbak lakak-lakak, dipacok begigil. Itulah kesaktian panjenenganipun Eyang Demangkutu Surya Ngalam. Dan di tempat inilah dia menggembleng diri, mendirikan suatu padepokan yang bernama Suru Gubeng. Dan diyakinin oleh anak cucu beliau bahwa dia punya pusaka yang bernama keris condong rawe, yang begitu dahsyat karomah dan kesaktiannya. Dan beliau panjenenganipun Eyang Demangkutu Petut Surya Ngalam diyakini punya ilmu yang sangat-sangat dikjaya waktu itu. Perang tanding Brondoyuda Jaya winangun kalih panjenenganipun Eyang Sri Raden Bathara Katong. Tapi semua itu dimenangkan oleh panjenenganipun Eyang Petut Surya Ngalam. Pada akhirnya demi keutuhan dan bakohnya bumi Wengker, dan sekarang jadi bumi Wonorogo, dan sekarang menjadi bumi Ponorogo, beliau menghargai jerih payah panjenenganipun Eyang Sri Bathara Katong. Karena apa alasan Eyang Demangkutu Surya Ngalam? Demi keutuhan dan demi kejayaan anak cucunya yang bertempat tinggal di Kabupaten Wonorogo waktu itu. Akhirnya beliau lari menghindari pertempuran atau menghindari keseteruan dengan Eyang Sri Bathara Katong. Akhirnya sampai di desa Bancangan, sampai di desa Puh Pelem, Puh Gosong, sampai di desa Puh Pitu, bahkan dia sampai di desa Belik Bacin. Itu semua tidak bisa ditinggalkan dengan sejarah Sang Hyang Guru sejati, Sang Hyang Guru para warok-warok yang dikjaya, ora tedas tapak paluning pandhe sisane Garendra, nggih panjenenganipun Eyang Petut Surya Ngalam. Dan ini tempat bukti situs pamelengan. Ini tempat situs panjenenganipun menggembleng diri dan menggodok kanuragan dan kadikjayaan panjenenganipun Eyang Petut Surya Ngalam beserta
santrinya. Eyang Petut Suryo Ngalam yang diakui dan diyakini bahwa beliau adalah keturunan dari Bali. Waktu itu masa kejayaan Mojopahit, dia termasuk senopati dari kerajaan Majapahit. Dan akhirnya dengan perseteruan dengan kerajaan Mojopahit yang dipimpin oleh Brawijaya, akhirnya dia pindah tempat di kerajaan Wengker zaman itu yang sekarang jadi kota Ponorogo. Akhirnya runtuhnya Majapahit, berdirinya kerajaan Demak Bintoro yang dipimpin oleh Sultan Demak. Dan Sultan Demak punya adik yang bernama Joko Piturun, yaitu panjenenganipun Eyang Sri Bathara Katong. Akhirnya diperintahkan sama panjenenganipun kerajaan Demak Eyang Sri Bathara Katong utawi Eyang Joko Piturun untuk menyebarkan agama Islam di Kabupaten Wengker zaman itu. Tapi di Kabupaten Wengker sudah dikuasai Sang Hyang Karomah, panjenenganipun Eyang Suryo Ngalam. Setelah itu panjenenganipun Eyang Sri Bathara Katong dipimpin kalih panjenenganipun Ki Ageng Mirah putra dari Ki Ageng Gribik Malang. Perang tanding Brontoyuda Jayawinangun dimenangkan oleh panjenenganipun Eyang Demangkutu Petut Suryo Ngalam. Pada hakikinya panjenenganipun Ki Ageng Mirah putra dari panjenenganipun Ki Ageng Gribik Malang munajat marang Gusti Kang Maha Kuwasa nggih panjenenganipun Gusti Allah. Akhirnya dapat isaroh bahwa Eyang Petut Suryo Ngalam tidak bisa dikalahkan dengan kanuragan atau kadikjayaan, melainkan dengan kesabaran. Eyang Sri Bathara Katong akhirnya memanfaatkan ilmu besut Kunjali Sutra yang diamalkan oleh panjenenganipun Eyang Sri Bathara Katong untuk panjenenganipun Eyang Niken Gandini. Akhirnya beliau Eyang Niken Gandini jatuh cinta sekonyong-konyong koder kepada panjenenganipun Eyang Sri Bathara Katong, sehingga dia bisa mencari kelemahanipun panjenenganipun Eyang Demangkutu Petut Suryo Ngalam, yaitu pusaka condong rawe yang selalu dibawa kemana-mana. Setelah itu Eyang Niken Gandini matek aji lir ilir. Di saat kelengan panjenenganipun Eyang Petut Suryo Ngalam, pusaka beliau diambil oleh panjenenganipun Eyang Niken Gandini. Setelah itu diserahkan kepada panjenenganipun Raden Sri Bathara Katong. Dari situlah awal kekalahan atau awal dan akhirnya pertumpahan darah atau peperangan antara Sri Bathara Katong dengan Eyang Petut Suryo Ngalam. Ini untuk wawasan bagi kita. Siapapun orang yang di dekat kita, kita harus punya batas-batas kerahasiaan kita hidup, walaupun itu ke anak kita. Ini contoh panjenenganipun Eyang yang saya agung-agungkan selama ini, panjenenganipun Eyang Petut Suryo Ngalam yang sakti mandraguna. Larajan kanten karena ciri anak resmi nggih anak resmi king nggih Rames lagi iku diketne kakangane
terus tekakangane diken nyebarnya agama Islam Bantarangin pun jadi saya tengetani Gunung Lawu dia ngalahne kerajaan Seluman Senten Sarangan nimpang terus kali nang Bantarangin pun Islam ngalih mriki dina pancen Majapahit sing enten mriki itu Hindu Pak turunan king Bali iki Gede Kutu namine iki Gede Kutu nggih Surya Alam. Nah, sarehne Majapahit diluntuhne king Islam ya king Demak ngalahne bapake terus sebagian Majapahit mlajune kan teng mlayune teng Gunung Bromo niku sing kaum Tengger niku lho sing agamane Buddha Majapahit karena mriki wilayah Majapahit karena wis kalah nih nah mriki nggih dadi kerajaan Majapahit dadi terus taune niku 1300-an luwih milane saben 11 Agustus niku mriki pentas riyak saben desa niku rak mergo adeke Ponorogo 11 Agustus 1496 nggih tapi niku Bantarangin pun bar Majapahit runtuhe kan 1478 nah, terus mriki dadi kerajaan terus iso ngalahne Surya Alam niku karena Surya Alam niku sekti Pak ceritane swargine bapak kula mbah kula memang sekti niku maksud sekti niku nek cara kuno sak jaman riyen niku lho Daya niku lho Pak boten cerdas gaman boten nyekel napa-napa dadi gaman wonten niku terus dia anak siji tapi curus Pak dia anak siji jenenge wedok namanya Sulastri ini kan Sulastri nah sing terus Joko Piturun Raden Kateng niku kalah nganti ping 3 kalah kiat akhirnya sing ketiga direwangi anak Sunan Grebeg sing enten Sekayu iku diwarai dianu secara halus saya nanti kasar kalah secara halus akhirnya karena dia anak sitok wedok jenenge Sulastri niku gak rupane nggih sae akhirnya dirayu Raden Kateng gelem dadi bojone kaya menak jindo kali jana bumi karo lah niku terus kena digledhok supaya dudane amrih isane kelemane bapake ki apa kelemane bapake iki setunggal gadah gaman ning boten didudane hariane sing digawa niku Puspita Rawe wujudé nggih keris nggih tumbak terus gaman sing boten didudane niku jabat das kula tulis enten riyak gambar riyak karep niku wae niku sing paling sekti jabat das niki menurut sejarah ini berupa pusaka Pak tapi mboten carane ilmu wonten napa-napa sing dicekel niku lek diwatek dadi gaman mbok lesung dicekel nggih dadi colone nggih kados gaman mbok alu dicekel nggih dadi gaman milane ngantos rame perangi Raden Kateng kalih
Surya Alam niku sampai dadi Porubuh, desa Porubuh. Karena sekti niku mlayune mesti ndelik yang Porubuh wite Porubuh titik gedhi ngoten ndelik. Ndelik ora ketok terus dibuang barakane sapa niku Raden Katong kalih Patih Siroaji. Kak niki dingge jeneng Sang Plat niku lho. Dadi Raden Katong niku ing Demak digawani bolo 40 senopatine Siroaji Patih king. Akhirnya bareng pun pinten-pinten dinten yang ketiga niku peluru diwarai kali anak Sunan Grimbing sini Sekayu itu nanti melajeng tempat sampai Porubuh. Jenenge Porubuh. Kok kebuwe dibuang terus Porubuh. Terus mlayu malih teng Gosong wite kepuh nggih delik nyirung niku wong gosong disulit gosong. Terus teng Bancangan niku diblancang, Mbak, dikiter niku mboten kiat. Diblancang ngoten mboten kiat. Sampai dijene Bancangan niku. Akhirnya teng Bancangan niku mlajeng teng Gunung Kidule, teng Gunung Tengger namine. Nah, niku teko mriku terus jegoran, Pak. Enten Blumbang, enten Delik, enten Delik. Jegur mriku niku teng prajurite Raden Katong kalih Siroaji niku si rocok Rutugangan. Nah niku terus Ical niku terus metu swarane musna ilakane kok mati dikopian musna kok ilang. Niku nyuwara anak turunku aja padha nika-nika. Ngaten napa niku. Aja padha marok ning aja marok. Ngaten napa. Wong anak buahe kathah Pak Nyukundian nonton pemblanjikan mriku. Ngaten anak buahe. Akhirnya niku dados Gunung Bajen niku, Pak. Nah, nggih ten Delik Bajen karane niku. Lah dikira wis mati ambune Bajen ngoten lho, Mas. Nggak sampai dengok napa niku dikitab di mriko lah. Ketoke dengok-dengok. Lah darani dengok. Terus mriki niku tasih alas kene kathah wit kutu. Kula dijeneng kutu wetan. Asline ning alas kutu ning wit kutu rak enten ta kaya wit kutu niku jute kaya meh kaya wit paru. Tapi giyane jane enten sawah mriku. Lha niku dengeri sur kubeng. Sur kubeng niku suru kubeng, Pak. Dadi omahe niku diubengi. Jarang enten temboke diubengi suru endang niku lho. Nggih. Kok suru kubeng mulane karane sur kubeng dadi diubengi. Sayange teng sing nyerang niku dibrai cara ora dibrai nggih. Tasik sae wis iki terbupati nggih ajeng ditandani ajeng dibangun. Puji syukur marang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya meliput genahnya Sohibul Karomah panjenenganipun Eyang Petut Surya Ngalam yang ada di Surugubeng, Kutu Wetan, Kecamatan Jetis, Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah saya diberi kemudahan dan mudah-mudahan ini ada manfaatnya bagi kita, anak cucunya yang tinggal di Kabupaten Ponorogo. Dan mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmahnya dan bisa tahu sejarah di Kabupaten Ponorogo. Terima kasih, akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah waridha walinayah iya kana budu wa iya kana stain yaman yakulun lisaiin kun fayak tumbas kupat
dahar punten. Menawi Gus Bayu lepat nyuwun pangapunten. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya di warga negara, khususnya Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur Indonesia, bila mana saya meliput denahnya Sohibul Gaib, Sohibul Karomah disuruh Gubeng Desa Kutuwetan, Kecamatan Jedes, Kabupaten Ponorogo, ada salah silap tumpang suh bicara saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.